jagung wis wayah ngundoi. Tuyul-tuyul mau grisa nih wong wae. Iki lho ondonge sapa lek jajan. Duh, kae Pak, entuk iwak akeh mesti. Loh, Pak, ndi Pak iwake? Kae lho wis tak gekno bumbon. Alah, Mbok. Loh, Pak, kok sambat kae? Iwake ndi? Ini lho nduk tak ceritani. Iki mau Pak iki jejane oleh iwak wah, iki gede. Tapi tak cono neh. Lah piye wong kono ya ndek bapak, ndek mak, ndek pak, ndek adi. Lah mosok ora mesake to. Walah Pak duwe ora iso mancing kok enek-enek ae. Tiwas tak gekno bumbon. Sing akon gawake bumbon sapa? Ya tak gaweno bumbon lek Pak wong ketoke emang yo mancing. Pak iki Aja nesu to, Nduk. Anak wedok sitok engko aneh ilang. mbok Pak, mbok. Saya aja purek to, Seh. Diu, anggere nesu kok jebles mbokne ae. Oh iya, jagung mau rak wis tuwek, wis do padha garing. Ngene iki mau ya wis wayahe ngundoi. Lah apa ngene iki nderak golek wong uda-uda. Kiyong-kiyong loro iku apa ya rak kena ya tak kongkon. Seh, Apa Pak? darane delok. Pak iki enak apa nah? Anak apa Pak? Jagung ki wis wayah uda-uda. Jake kajus karo kelawar kae parane kon ndang uda-uda ning Tegalan kono. Iya Pak. Pak iki mbah yo tiwas tak kena bumbon, rantuk iwak. Aku jane pengen ngopi, Wor. Ngopi yo ngopi ah. Lah tapi ngopi ning ndi? Yo ning ndi nek ora nang gone Dek ning se. Tapi aku pengen ngopi ning kene mangkel aku karo Pak Biandot singo iku lho. Lah nek mangkel kene, apa kowe kelingan omongane Mbak Karmi kae? Apa sing ora dibayar? Yo loro-lorone, apa kowe ora eling ngomongane Mbak Karmi kae? Nek ora loro yo mati. Tapi yo piye neh wong mergawe ngono kae yo ora bayaran sisan. Ngono ki yo aja pensimis to. Wong lanang kudu sing optimis, semangat, jare pengen nyedaki anake. Piro mau ngomong wor. Ya wis ning ngono, tak semangat ae aku ning ngono. Yo kudu semangat. Ya wis, ayo budal ngopi. Nah yo. Loh, kae lak kelawur karo kajus. Beneran? War, jus, kae endi? Nek sampeyan to, Dik, tak mosok apa ning ndi? Wong atiku ki rasane pengen nggone sampean terus. Alah kok enek-enek ae. Tapi beneran kae dikon Pak iko lho. Arep dikon apa neh sih? Lho, paling tukon ngono lemah neh wor. Jo gelem ora bayaran. Ngono to jus, jare anu le. Tapi lu jelas kono tek ambek Pak. Iya, Dik, wis ayo. Ayo. Iki lho Pak, cah loro wis rene ndang ngomongi dhewe aku mah kepethuk ning dalan. Ya wis di bocah kok rene tak omongane. Enek apa Pak Bandot? Kene lho. Linggih sing kena tak omongi sing kuwi. Lah kene iki. Piye, Pak? Jus. Rene lho. Wis to rene. Wis to rene. Ayo. War, baturmu kenapa? Pilih entek piye? Wis aku umat gendenge kaya ngono kuwi. Mbok Pak paling dere urung mangan. Mati yang kolom ngono. Gawe ra bayaran sih. Ngene kok isih mentoro perintah ngakon mergawe neh. Ngomong apa? Ora, Pak. Ora ngomong apa-apa. Iki cara rene anak menemah omongan mergawe iki. Kene apa, Pak? Ngene War, jus. Iki
jagungku iki wis garing, padha garing. Wis wae dundoi. Lah sapa nes sing ora tak kongkon ora kowe kuwi. Dadine yo dundoi wis selak garing kegaringen ning uwit dipangan rayap malah kok tak sida panen. Jagung piye, Pak? Jagung Tegalan Kidul kono lho. Erek-erek paling sekitar cara dundoi ya 10 gansenan iku wis cukup. Piye, Jus? Iki piye? Apane sing piye? Yo mergawe iki undo-undo jagung nggone Pak Bandot. Ora, Wor. Kira-kira iki mergen ngene Pak Bandot bayaran apa ora? Ya bayaran lho. Mosok bupati kejeman Jepang kerja Musa. Bayaran wis tok dadi budali. Kerja nang ditandani wis mikir bayarane. Ora kurang kaya kae. Gawe itu asdina mbok bayar. Lah ngono gak karek sing kerja to, Jus. Karek kowe kenjero sak-sake piro? Panggah tak bayar. Ngene lho, penake piye iki? Edit jelasno. Lho ora. Yo tak budal kok ngono. Heh. Kok ngomong tua. Apa mbok ade Jogjati? Kenapa, Pak? Lah iki saya kira mbok gowo. Bocah ngerkon mergawe ogros. Karo dhewe. Caloro ki mau ya tak mergawe, ya dikirim, mergane ki wis awan panas. Senajan greget kaya ngono ya tetep dikirim. Iku anak menungso, ora anak. Iya, tak kirim apa ya, Pak ya? Ora, ya pakanan karo ngombe. Lah apa neh? Wis tak kono ndang masak. Wis Pak, tak masak. Wah, nasi bocah, leren sik. Lawur ben mergawe dhewe sik tau panasan wis. Loh, Jus, dah yo ora ro panas ngene pilih kok ngeloran lerene. Iya, panase kaya ngene wor. Timbang golek iwak ning sawah diseneni Mbah Tompel, ayo golek manuk ae. Nek ora diseneni wong. Kenapa? Aku lesu. Prale. Melak. Wis yo. Mergawe leren kapan bare? Ngono jare pengen dadi mantune Pak Bandot. Panas iki lho war parai. Ora panas aku yo tenanan ngene iki, Mang. Alah. Wor, iki kok dikirim ora kira-kira yo. Lah mbah ketoke Pak Bandot malah ngakon yo tenanan. Ndare yo dikirim apa? Muga dikirim wor. Ora dikirim gak ajur iki aku. Wetelake kaya ngene iki. Iki pernah wor dhewe ae. Aku sawang-awang. Kok koyo krungu suarane montore ningsih. Jus, war, iki lho mangane. Yo Dek Ningsih, kayak kono sik ae yo. Modele nenek Ningsih lagi mergawe. Jus, mangane. Lah Pak Bandot gak melok pe? Ya ora to, wong-wonge sibuk ning omah. Ya wis tak mulai sik ya. Udah Dek, aku sing ngiterno ae iki sepeda kok. Ngono kowe pelihara kok sepeda.
Ya wes, aku tak mulai sih ya. Yo, hati-hati. Ya. Dik, kowe sampe nek karo aku tak bahagia napa kowe? Hati lo, Dik. I love you. Semangat sih aku nek mergawe lah, mangane engko sik ae. Piye, Jus? Gak mangan? Wis dikirim no kok. Angane sing mbok pikirno, mergawe sik dibarno lagi mangan. Ada makanan. Ano apa to le? Ayo mangan piye? Mangan apa to le? Disenani wonge piye? Ora engko dalil disenani arus sing ngatasi. Kok aku to le? Oh. Dadai. Loh, aku ngene yo. Weh, tak cilik-cilik. Ngapa kowe? Anu Mbah dirubung semut. Oh, dirobong semut. Yang dipangan Mbah setelah dientekno semut. Oh, ayo mangan sih. Suatu kono semut. Man. Ayo. Loh, lah kok kosong? Piye, Jus? Kosong. Enek-enek ae sore paling. Duh, lagi kok ya kosong nih sore. Lah kok kosong kabeh to, Jus? Mosok dientekno semut tenan. Ora mungkin war nek semut. Trai Pak Bandot lho wonge sing nyengit. Kok tega men ya Jus Pak Bandot. Duh, lah iki jek gedang loro, Jus. Aduh, war. Mergawe ngene kok gedang loro. Lah ngene iki piye? Ngene iki. Kowe siji, aku siji. Timbangane gak mangan war. Mas War, nang ayo. Ayo. Luwung wis oleh sak-sak. Wis dah ayo nih, Jus. Ayo tadi barno. Wes sak-sakae war akeh-akeh. Mergawe rong karuan bayarane kok kiriman cuma gedang mbok lakoni tenanan. Sak piye to, Jus? Iki urung bar kok. Lah kok nek seneni Pak Bandot piye? Tenene yo ben wong mergawe rong ketok bayarane kok. Lho iya. Ya wis, iki ayo tadi digawa. Mas War, nang ayo digowo. Nah, ayo. Ya wis, ayo tadi pikul wong loro. Oke. Oh, yo. Duh, iki jane nek angkat bener apa ora, Cak? Pemajane pire war lem ngangkat? Bener apa ora? Yo bener wong wis tak kek pundak tak mosok salah. Madhep ning ndi, Mang? Rono. Lah kowe ndi? Rono. Wis sak digowo metu rono genah. Ya sayo. Wes saya war golek Pak Bandot njaluk bayaran. Ayo. Dot. Pak Bandot. Bandot singo. Wong ini ndi to, Jus? Ora roh, batang lho paling wonge. Loh, Jus, wes bar. Dek Ningsih, ya wis bar to, Dik, wong kene pekerja keras kok. Ya wes Pak, tak celuke.
antuk iwak. Kok pergawean turatur wae. Pak, Pak. Ada ngapa to sih? Angger Pak Sare kok mbok ganggu ae. Sing ganggu sapa ta, Pak? Telo cah-cah wis bar lendong dah. Lah kok cepet men to sih? Wong tegal semono buane kok wis lebar. Pergawean kok lap rampung. Ya mbah jute wis teko omah. Ya wis tak deloke. Ya wis rampung tenan to urung ngene iki. Ya wis, bar to, Pak. Endi oleh? Lah iki apa? Entek mosok ora roh. Lah kok sak-sak? Nyatane yo mu iki sing Tegal Ciwor yo. Iya, Pak. Lah mau kono lho sak sepuro. Kok oleh namu sak-sak iki. Lah sing sange ning ndi? Sing songo tak kek Tegal. Lah wong tak isekno iki ora ngebeki kok. Alah, paling wis mbok jual mbok kilo akeh as. Tak dol war jare. Ora. Oh, bocah ngerti kon mergawe kok ngene ae. Lah nyatane yo mu iki oleh kok ngejel diomongi. Ini iki lho tak dibayar kowe ora cukup. Cukup ra cukup ya dicukup-cukupne to, Pak. Wong aku mergawe mosok ya ora bayaran. Ya saya, Bujro. Oh, ngene iki lho, ngangkon kowe ora tau untung, malah buntung terus. Pergawe ya ono yahene. Kok panggah ngono ae. Bener? Kok tarani gak iki? Pak. 5.000. Bilang nah. Duh, Apa seneng? jagung sak-sak itu dodol ora kayu 10.000 ya tak bayar 5.000 wis untung. Hah. Untung kene kene. Hormon. Ayo, 5.000 wae dilakoni sedina. Ora yang akan kowe kuwi. Ini iki lho Wor, mergo nek nggone Pak Bandot ora tau genah blas. Lah iya, wong kok panggah ngono ae. Iku cara rapakane ning sih Wor, wis tak obati ket kae. Yo aja ngono kok, Jus. Wong kuwi jare calon marotuamu. Wong kuwi jare pengen nyedaki ningsih le. Astagfirullah, Wor lagi eling aku. Mulane kuwi. Yo Jus, nggo bengi wayahane rondan. Iya. Alah, wis ayo ngebengi ora apa-apa. Ngebengi duwe kena dienggo tuku apa-apa. Yo, wis ayo. Iki isine piro le Caca? Kok guling kayak PR yo angin. Kita dibagi siji piro yo. Kalau ki duwe tanggo tuku jajan wis warek aku ah. Aku takon mbah yo. Aku ndek kan ra sekolah. Alah, yo paling nganggur. Kok sumuk Caca? Kok mikir gini yo pemasok semua yo. Kale. Bukurun dalam kayak BR kok angin temen yo. Duh, ada kembali. Kale. Jalan mbak. Nyara nang celok le. Iya mbak. Emang apa mbak? Mai juga ana pas ngundur TV kae le. Nang isor TV mbak. Iya le. Oh. Ning TV panggone mbak. Ngisor TV lho le, kok ngisor goleki. Baik lan dalan ning dire Caca. Caca delok ning kene di Caca. Ndak kayak balsam kok jero mena yo. Kendala di jalur tanggane. Aduh. Oh. Baik dan apa yo. Iki kendala apa le bambah kok. Ngawur ae. Iku mang wedake Mbah Doem le. Lah polam kok piye kok iso kejeran wedak. Bandel-bandel
balseme jeruak nganti ketangkep. Tasnya. Iki lho, Bang. Rasa balseme. Oh iya le. Rene delok aja Bagian nang opo nah? Ana ngopo nah, Bang? Iya ya. Mbak beda tulung. Pisan iki ae. Mbak ganteni juga tugas Mbah ya. Tugas apa nih, Bang? Iku lho, tugas impitan. Lah kok aku lah, Bang? Lah sapa nenen ora kowe. Awake Mbak lagi meriang iki le. Potong Mbah ngelu, sirembang mual-mual. Wes, Bang, dalu. Masih satu minggu ya kok, re sekolah. Bisa kita ae kok, Le. Ya wes tak budal, Bang, dari istirahat. Iya, iya.